Kangen yang hati terus nyang telisingan. Ayo Mbak Puput. Bos Mali. Yo. Berputar nggih. Sesuai urutan. Absen setunggal-setunggal. Bon Mas. Ayo Mbak. Aja semenang.
mangga. Ayo gilirannya sinten. Bos besar Mbah Dul. Bos besar Mbak Dul. Mbak Dul. Mangga. Ya, Mbah Dul menika juragan Lele Cikarang. Oh, saking Cikarang. Bandar Lele Cikarang. Aja semen langong pencairan dana. HE lho Pak. HEC. Nah, HEC. Op. Pak Dek, Wes bener kuwi. Bener kuwi. Pak Dek, lagune napa? Oh, Gubuk Asmara. Nggih. Jujul. Nya jujul. 12 gubuk. Iki keri iki. Nah. Ya. Oke sayang. Siap. Barang sabun Bye.
sak niki to. Catetan sajroning Sing biru apa? Kijing. Tetep kembali ke kijing miring. Diplototin lho. Sing duwe kijing miring wis plotot. Sajroning ati ora luntur saya marake aku kowe dadi karo
Lah aku malah dadi Dapat info dari Bapak Panitia menjelang asar kita break. Udan. Terima kasih.
munggah meneh sayang dua. Paling
Ayu kok Indi kunyuk piye to? Ya dia sendiri. Yo, capek Gunung Dados. Monggo keluarga besar. Semarang, Semarang. Putih niki rombongane Semarang. Monggo Masku. Asik asik. Matur semanun Pak Kumi. Ayo Mas, Mas Gondrong. Pripun? Ngeling anak lanang. Nggih. Aku nek anak lanang ki seneng ngono. Pripun? Ape.
Kok yo apik lho. Sae. Sae, kula namboten njaluk caping gunung iki kurang lega ngoten. Oh ngoten. Klangenan nggih Bapak nggih. Oh nggih klangenane kula yo ngoten niku. Derewangi kok Semarang. Jampi saya. Monggo Pak E. Monggo jenengan ngriyen. Oh kula. Syukur bisa nyawa. Dereng telas. Bablaske napa Pak E? Pun manut menjenang mawon. Lah napa Pak E kersane napa? Pun manut jenang mawon. Oh lali janji. Iya lali janji. Ya ora saiki Bapak Suparman sik wae. Oh nggih. Oh Pak Suparman. Lah niki Pak E nembe bekso ngian. Lali janjine riyen. Lali janji sik, lali janji. Kubar lali janji Bapak Suparman. Bapak Suparman nggih. Syukur bisa
lali janjine yang minta Pak Sinten salam hormat Pak Yadi. Pak Yadi. Pak Yadi gandeng-gandengan. Luar biasa Pak Yadi. Sampun Mas, niki mboten main HE pokoknya dahsyat. Oh iya. Apa itu HE? Ini Pak ya, seperti joget monggo Cus. Lah ya. Jan-jane kowe ning nganti kegerakatmu sajak atiku sojo Ora minggir tabrak der. kowe gandeng karo penyanyi liya. Tepuk tangan buat kita semuanya luar biasa. Nggih, ternyata Bapak Monggo. Audio
tresnane wirat moyo kang diteto rolinasi onde batasane atino ramestane atipane topan la ya